kari siji tolo jae nak jae jatala jae ji kutul jare banyak doke bacol kari siji abang-abang gendera lontong ketan sidik kuburan mayit lampi abang ketan domoto ada bubur ke golek duit abang-abang gendera lontong wetara sidik kuburan mayit lampi abang ketan domoto ada bubur ke golek duit tol jae nak jae jatala jae ji kutul jare banyak doke bacol kari siji tol jae nak jae jatala jae ji kutul jare banyak doke bacol kari siji gula jawa rasane lagi kripik mlinjo dipangan asu urip mulya kudu marsudi buta ijo jati gugu Mas Rut, Halo. biasanya ki andes ki joget, tetep madepe yo nondile joget. Heeh. Ya lek joget nondi madepe nondi kan mau. Ing mang iki napa to kok beda to wengi iki? Wengi iki Ora. Andes happy amargane dikancani rupacane. Tamung. Lek zen kan saiki ra kancani. Lek zen ki ra dikancani ngono kuwi. Biasa. Ora. Piye? Masalahnya wis do akeh kancane. Oke kancani. Rodi, Rodi, Rokako. heeh. Aldut, Rokae. Heeh. Riko. Iki. Iki, ayo. Ora, Iki Ra. tetep Mau kan video call. Heeh. Halo sayangku. Kok Oh, iya. kamu rupanya pucet. Video call karo mayit rupane pucet. Ade. Endi? Oh, kuwi kok dempes yo. Kuwi video callan mau. Lah ya, ayo salam sik, wong. Salam sih. Oh. Aku gue Jawa-Jawa jale. Iya. Diduduk. Ayo ilang. Ayo salam sik, wong. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, HP. Kejan ki kok. Katane salam dhewe dolanan belek. Aku mah mampu belek. Ora. Sikilmu, Sik. sikilmu nek arek semiran ya aja semiran ngono kuwi. Piye? Kepiye? Kowe ngono. Oh. Kowe Ya, mek kono pas mak jlit anget ngajar. Ayo, ayo kuwi Ayo. belek tok. Dimek trot. Ayo aja dimek. Dia nyut to. Oh, Pak plekenduk. Ngajar. Ki Apa? mbak digajar. sik tak takon nganteni. Nah, tengah nganteni. Nganteni ono apa? Ono. Endi kondene? Kae. Endi nganteni? Lambe putih ae. Lek, ngene, Bos. Ora wis demek urung. Hah? Ayo. Riko kowe. Bojone ndi?
Alah, terus turu dhisik wis bal-balan mesti iki. Ayo. Ayo. Wong kowe le dandan ya kesuwen wong dindani Bos. selak. Ayo sampean rene tanggung jawab undang-undang dhewe kudu wanita kon. Aku yo gek Piye? genah iki yo ngantene yo. Iki genahi. Oh. Ayo Ya berdiri. iya le ngantene ge Iya. le ngantenan ge Riko mau. Kuwe ngadeg. Heeh. Ya. Ayo. Nah, cekel miki sing hairless. Ora nek ngantene Piye? kakung. Heeh. Ora bagian nyekel mi. Lah piye? Engko ngantene wedok. Iki didongake. Muga-muga ngantene sapa jenenge wong loro mau. Sopo? Iki ake wong kene lho. Aku Ngawur wong kene. Lah, Kadhepen aku ora ngene. ayo sapa sing antenan? Mas uli-uli ngono ae. Ganti kleru le nyebut. Sapa? Oh. Checklist. Kuwi Eh? nek Riko WA aku sok checklist. Lah ya kuwi, Mas checklist. Ning aku seneng karo ngantene. Lah iso. Lagune mesti sengit aku. Ngono. Ayo, sengit aku ala sengit aku. Riko kuwi lek dut ngono malah ngene. Galo. Kepiye? Wong lapake gek dadi koras. Gek galo. Oh iya, gamane do mati ya. Yo, Ayo. sengit aku, lah sengit aku. Nah itu nyok aku. Kaya munyuk. Sengit aku alah sengit aku dengan ketemu. Senajan kowe sing cemburu. Aku ora apa-apa. Ayo. Ora iso nyanyi. Ora ndek lebare sing ngene kae lho. Piye? Ana iwak badhe cucut ya Dek ya. Oh matamu diduduk dek ya ngono. Aku isane kene terus saiki. Goneh ya. Ya saiki dirodat sik, ndak cebrek-cebrekan misake. Dimajune Lek, aku ora andes suk-sukan. Iya, maju meneh, maju Lek. Ayo. Oh, iki ana sing iki do didelok bojone kabeh iki motolane. Iki. Heeh. Bojone tumbuh blek kabeh. Bojone do ndelok. Ah Oke. bapakne lah ya Allah, Iya. bapakne kok iso joget. Ganteng banget ya Allah bapak. Dek tak omongi lho, nak aku biar ngono bapak iki ngono kuwi gantenge. Oh, jo anake ngene iki. Piye? Mama, pae mlebu mau ngene. Ayo, Mas. Ayo, ngono. Dari putune milu-milu to. Bah, kono pas iki ngono diatem diase ngono. Iya. Ayo. Orang goyang-guyu sempol. Wis ora dimakmek-makmek wendes. Ya. Ayo prakoca ngaweruana. Ngaweruana. Rukune Islam yo iku 5. Sahadat loro rukun kang siji. Bisawa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Ping 4 poso ana ing wulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun puasa. Ayo prakanca ngaweruana. Rukune Islam yo iku 5. Sahadat loro rukun kang siji. Bisawa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Kaping 4 poso ana ning wulan Ramadan. Kaping 5 kaji lamun ibadah lamun puasa. Ayo bangkong
ngaweruhana suling. Ora muni, Ju. Saiki rukune Islam ya iku bes Sik isi gedhi. bes. Ayo prakanca ngaweruhana. Ora muni lek. Kegedean pring ra muni. Ora, Lek Rudi mah mlayu rono. ayo biasa kok. Akon nyanyi lunga. Heeh. Ayo wis nyanyi dhewek. Ya. Aku. Lagune apa? Baik, tentunya yang spesial hari ini tentunya Oh, iya. bersama saya dan juga Cak Kelep ya. Kita kasih tembang hadirnya untuk Panjenengan saya. Oke. Dan juga hari ini saya sudah merasakan kosong iseng. Yos. Dan juga diberikan satu buah lagunya yang berjudul Ya ampun Tewon. Wis ana sing nggoni. Wis ana sing nggoni. Wis ana sing nggoni. Lep. Awak iki lho, cuwel iki lho. Aku tuh sih karo Mas Rudi lah memburi. Heeh. Napa dhek nututi? Ayo samar Apa, digawa. melu? Samar digawa. Hah? Kuwi iki wis do metok. Heeh. Apa to? Apa meneh? Apa? Astagfirullahaladzim. Yo ngene. Itu. Nggo Rudi. Ah. Rene. Ki lho, ning iki jujur-jujuran ya. Lep. Aku wis Piye? tau tuh nembeku iki turu mbekku. Heeh. Oh to. Wong turu bengi mbiyok gor. Ora mangap. Kok kayang wong nyuling kuwi biasane hoak. Oh, wah. Nek Ngowos. turu ngowo, Heeh. ndongos ngono kae. Lah, aku iso suarane diluli. Diluli tangi turu bingung. Nek ngono kena kena ngono kena ge musik. Gak iso. Ah, Rudi. Heeh. Lilut. Ayo, dililut krek. Tangi turu bingung. Piye? Ya Allah, ngono to. Oh. Aku kuwi batine ngopo lek Rudi kok bingung. Ya Allah, Nopo? nopo lek Rud? Nopo? Aku wis kentang duit ge tuku pralon. Ojo. Duit Heh. rong jopang tek Heeh. ge tuku pralon. Nah, jebulane pralon ning mburi omah nggon aku entek, colongi ge suling gitu. Nggih, kelakuane. Senang buri. Ning mburi omah, Ya Allah. lek zen dodol sampo. Sabun Zeni. Zen. Zeni. Biar rambut berkilo bersama sabun Zeni. Masih bareng-bareng. Zeni. Oh, I see. Ayo aku ngerti Zeni. Nah, aduh kenal to ro sing iki. Iki bakul cimol. Bakul cimol. Heeh. Cimoli. Tulilit. Cimoli. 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 Ayo Le. Cimori. Lakoni sik. Yo, lakoke apa meneh? Iya sing sibuk. Riko ayo. Anu, mlaku. Iya. Roda. Oh, rodat sik. Rodat sik. Ya ya. Ndekno sik. Langsung mlebu. Ngawur Iya wae. iya iya. Enak men lho. Nyanyi ya. Oh, ora. Wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu. Ojo leren yen durung ilang bodomu. Ojo leren yen durung ilang bodomu. Wajib ae
Mah senengen nih. Kira-kira dideloki bojone karo anake ora kuwi? Padha kowe? Aku ngerti kuncine. Padha kowe iki aku ngerti. Aduh. Ora le padha ki padha le napa? Ale duda. Padha-padha lanange ngene. Anjay. Piye iki arep datke napa mlaku? Mlaku. Yo. He, Andes kok nyanyi dhewe. Des siap kowe, Des. Kepiye? Ora iki kurang semangat sing joget doang. Ale jeblok kuwi kok. Oh, sayah le nyinom. Aku yo ngerti bebekno didelok bojone karo anake sing semangat, Le. Heeh. Sing semangat. Ambok-ambok dudoe to sing semangat. Ah, bebekno dudo semangat lho. Nek kene ana rondo bareng. Alah wong sing ngasta semangat kok. Endi? Wae. Sing endi? Kuwi mono lek dikancani. Hei! Iya. Hei. Ora ngono kuwi. Apa? Mending ngono. Ah, ketoke. Mending prongos ngono. Ya tan bener kok. Suling meneh. Ya, wis ora apa-apa ya. Seman sumen kuncal panite. Tek dung tek. Tuk tuk tuk. Toko sari wali-wali ayo. dadi katel. Mah ono telek mundur meneh. Dinyanyeni malah meneng. Ayo, ya wis. Aku kuwe Iki vokal-vokal kaya iso Oh, joget. oke. Kowe nyanyi, aku tak dudek duk. Oke. Lek Rudi karo iki bocah-bocah Apa? main joget. Yo, wan sulinge guang sik. Ayo. Iki jeblok lek. Ora apa-apa pemain kok. Tombo Pemain aku. rawani jeblok ora sih. Iki kan ngantenan. Iki ngantenan. Bari Aku iki. nyanyi nganten. Oke, nyanyi nganten. Yo. Dut. Ngene. Ayo. Napa? Maju. Ayo. Iya, maju. Ayo lek Zen. Ayo ya. Gah jeblok. Halo kok. Ayo. Bakule apokat ayo. Ayo, bakul pring. Kepiye? Maju wo. Bakul. Gantian. Ayo, bakul celok. Iya. Oh, Rambutan. kene wae. Aja maju-maju. Joget. Bae majune gur sak. Kono-kono kene. Le joget delok nyong, cekel. Ora, wong dheweke gegajikan kaya do iso joget. Ah, ayo, lek Zen cekel siji. Wes ya engko Ayo. ora goyang-guyu. Ora guyang-guyu. Ayo bakul cilok. Bakul cilok. Mal, ayo mal. Ayo mal. Iji mali. Ra iso joget. Oh, wis ora Ayo. apa-apa. Tak nonton wae. Aku ki ora iso joget. Ora iso. Iki tak ngetes. Marepe rono. Marep rono. Marono. Loro-loro. Iki loko penyanyi kok. Sikile lek sikile ra menyaki le. Yo, sampean telu. Jangkrik wis gedhi menyaki kok. Lek loro. Marep rono. Alah ora apa. Kono le. Iya. Sikil idur. Ayo, iki lho. Ngawur dinyak. Ayo, marep rono. Des. Dewe vokal. Ayo, aku kan vokal. Nek penarikan nurut karo vokal to. Ayo. Wes engko tak weke. Yo idalah kang ana wujude bak marep rono ora rene. Loro-loro. Yo. Ana kang wujude gagah wis padha siaga. Nggih. Ana sing nggo sandal jepit ya ana nggo sing sepatu. Iki lho kang wujude arep joget. Yo, siap-siap. Kowe kene aku tak ngendangi. Iya. Iya. Apa? Iya. Wes. Apa?
ora lagune kok. Ya. Aduhai senangnya pengantin baru. Joget. Hah? Ya manut ngarep. Ya wis saiki kobro wae kobro. Sing ngarep ra usah. Iki khusus iki lho. Kowe rada mikir apa-apa iki. Warang wis tuwa ki rada ora krungu. Iya. Ya yo gundel pacul-cul kendele ayo lek riko ayo gur ngene-ngene to Do bingung lek joget. iya kudu iso Kowe sing duduhi. Hah? Oh, ya. Contoh nih. Ya, ora kae wae sik aku vokal kok. Gundul pacul-cul gembelengan. Gundul pacul-cul petentengan. Asa ora menawane dhewe njuk gantine iki yo. Wong kene wis do tuwa yo. Ayo yen. Menawane kowe engko vokal karo montolan bareng, Rudi bareng, nyuling karo montolan kan lumayan. Kena ge bakul apa nganu nek. Nek iki ra usah iki wis master. Master. Kae rono. Iki bakul. Ya, Jo. Gundul pacul-cul gendelengan. Gundul pacul-cul patentengan. Wakul klimpang segane dadi salah. Klimpang segane dadi saratar. Gundul pacul pententengan. Gundul pacul. Wes, bengi, wah. Ngerti yo ayah ra to kowe iki. Apa iki?
Wis ki pengantin baru. Napa ora medeni bocah kok ki? Delok. Oh, dolungo. Tumbas dhewe mengko. Ranggilapi, engko bali nangis. Dirodatke neh, apa piye? Heeh. Ya ihwani ronce-ronce kembang wengine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Monggo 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 tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semoyo ya ihwani ronce-ronce kembang wengine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo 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 tindak ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Lep isih siji kon nganggo kene lep. Jenggote. Kuwi macak warok iki kaya ini. Ora, ke siji warok siji obrus. Obrus. Yo nyanyi obrus Mas Jan. Kepiye le nyanyi obrus? Ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya Umar-Umarku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman. Ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya umat-umatku, ya umat-umatku. Hai kaca-kaca pada macam-macam, hai kaca-kaca pada macam-macam, jatuh dehang tunda muraka, jatuh dehang tunda muraka, jatuh dehang tak suka, jatuh dehang tak suka-suka, hai kaca-kaca pada suka-suka. Suka-suka jatuh dehang bunda muraka, jatuh dehang bunda muraka. Sesi obrus wis. Jam 12. Fatun wafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi.
alaika ya minal anbiya ilaihim Mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihim Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihim. Ayo lebok kayak lagu apa? Gede, aku nyanyi ya. Rene, lebok ke. Wes, mau wes. Liyane. Gah, Aduh. gila nikah. Astagfirullahaladzim. Tapi Aslinya menglerak ngece ini. tok sio. Aslinya menglerak ngece. Lepilek. Heeh. Tok sio mana jelas. Tong wing. Haya. Hanya. Hanya beli amat tuwe. Nyanyi apa lek Rudi? Manut, yo lebok ke ya kan. Salahnya betul. Lebih ya. Yo, disiksa Rika kowe kok. Ya, lagune anu sing umpama ngene ya. Umpama tanganku dadi Wis, kuwi wis. Wes. nek apa ya? Ning versine Andes biro dulu. Apa? Umpama tanganku dadi suwiwi, tak potel-potel, tak goreng dadi kentaki. Ngono nek Andes nyanyi. Kepiye? Tak kebali Bangkot yo dikeloni. Duh. iki tak keloni iki ae aku rapi dulu ya. Endi ta sing ngancani iki? Sing ngancani ndi? Loh, ayo lagune sak saya lek Rut. Ya, yo. Isane kowe yo. Rama itu sapa wong sing ora kangen. Ora kangen wis tak tambani. Ada bojo sawetara angel merem. Pak, itu hari sisan, Bang. Rapal sing rapal. Ya sing apal wae mangane kok. Apa to lah? Sae weh. Hah? Sing apal lho? Yo. Ki rampung to ki? Yo. Yuk. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada perkumpulan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Aku ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan assalamualaikum di setiap mana pertemuan.
setiap ada pertemuan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Kau ucapkan assalamualaikum di setiap ada perkumpulan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Isok klambine urung dadi joget copot. Asline dadi rong iki lambine iki. Kok Kuwi aku bayangke nek Riko wedok. Pak biak ana kok piye? Yes. Saking semangat. Aroma burat wangi lir pancaran sari. Aroma burat wangi lir pancaran sari. Lintang kembang tawan nedengi wulan kekalang karelap karelip gawa sotya. Dasar angin gomongi puspa andutut rasa harum harum burat wangi lir pancaran sari. Harum harum burat wangi lir pancaran sari. Wes des jam 12:30. Dadi aduh iki. Man paman tak riwangi duduk sumur maneman. Wis separo wae. Wis kuwi tok ya. Wis mari ya. Wis mari. Njaluk salim karo sing ngancani mau. Ora.
El. Asli ora muni thank you. Oh, iya. Ora muni I love you ngono. Sik, klambine Mas. Niki 20.000 urung dadi. Malah sembret-sembret kabeh. Kabeh. Wis, Wis, Iki abang-abange ora. bali kene kok tombok klambi. klambi siji dadi telu ya kepiye. Wis payah. Wis malah mlentre ketok anune. Ora ning ora apa-apa ngono sebelum petke. Apa? Apa? Ayo salam matur suwun. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek ya lek elep. Kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih sithik-sithik adum rezeki pundi. Ora tak kira juga kok sithik-sithik ada rezeki pundi. Kudu sangoni mergone adoh ngono kae. Ora dinei ya ora apa-apa. Kebangetan. Nek orang apa isin-isini. Kebangetan. Ora guyono. Guyon Nganteni silak ngantuk. bar bubuk. Alah. Bar bubuk. Wis doleh saweran kok, Juk. Piye? Kluyur. Piye? Ya wis, matur sembah nuwun. Monggo diteruske. Nggih, matur suwun. Tak kelep dugi Mas Andes. Ingkang sampun derek gregegaken anggenipun pementasan topeng ireng Setia Rimba wonten ing dalu punika.